kabeh padha ngaturake bekti. Dak tampa bektimu puja pangestu kowe kebatamanono. Kula tampi mugi ndadosaken jimat Kanjeng. Kepenak nonggon mulungguh Ya dawuh. dari marang sira kakangku bocah bagus Joko Warono. Paring dawuh Kang Mas Kadipati. Sawising lungguhmu kang katata pun kakangku terang marang Siadi. Kepiye ceciban sing tak samperake pundak kiwa lan tengenmu Dimas. Kepareng matur lepat nyuwun tumuturaken pangapunten. Iya. Cicibahan ingkang panjenengan samperake wonten ing bau kanan dalah pilih supados gegulah ulang kridaning para prajurit ing Kabupaten Penarukan. Wedal menika ketinggal cokat caket trampil Sautreginas. Kok menawi wonten kalih atus cacahipun magang ingkang patut dipun wisuda pinangka dados prajurit wonten ing Kabupaten Penarukan. Sedherek kula nyuwun nuwun lilah panjenengan Kang Mas. Pun kakang nilakake gonging panuwun Dimas Warono. Iki mujudake rasa tanggung jawabku sing dak pasai supaya kula mentah magangan anyar sing besok keangkat pinangka dadi prajurit ing Kabupaten Penarukan bisa mbetengi ana ing negara Penarukan. Kados Bapak Mula kepenak nonggon lungguh namung ngestoaken dawuh Kang Mas. bali marang sira teh patih Tunggulwati. Dawuh katimbalan Kanjeng. Sawaknata rasaning penggalih kadiparan pawartane ing Kabupaten Penarukan. Kepareng matur lepat nyuwun pangapunten. Iya kebake pangapura kanggo kowe. Alahipun kawula ing Panarukan. Sedaya mestani bilih ing Panarukan ayom-ayem sarta tentrem. Uriping kawula wiwit ingkang mapan wonten ing pucuking gunung ngantos dumugi ing kelenging kutha. Niku boten wonten ingkang kekurangan wiwit sandang pangan sarta papan. Lah niku kenging kawestanan mubra-mubru prasasat alapur mati. Apa kuwi tenan teh? Lho, saestu. Ya kaya ngene iki sing tak jaluk. Nggih. Rina lan wengi aku nuwun marang panguwasaning Bathara kang Mohagung. Aku dadi pengayoman ing Penarukan. Kudu bisa ngayemi lan nyukupi sakabeh para kawula ing Penarukan. Leres. Kula sampa kowe kepenak nonggonmu. Iya, saged. Wangsul dateng dika Bapa Siwalang Sungsang. Yer Adipati Tunggulwulu. Saderengipun kula nyuwun pirsa langkung kathah namung bekti kula mugi konjuk. Rumangsa babak belaning ati. Mung salam talinku katur nak Mas. Dalem pundi mugi ndadosaken teguh yuwana sak lami lan laminipun. Gugup gemruyah jumangkah kula wonten ing Penarukan. Menapa to darunanipun? Delengan Bapak Kapiji ngadhep sedal nak Mas Bupati Tunggulwulu. Bapa Siwalang Sungsang ngantos Bapa Resi Wedal sak menika supados nyarengi palenggan utawi pisowanan agung wonten ing Penarukan ngrawuhaken Bapa Resi Walang Sungsang. Nggih. Yektosipun wonten kebundalaning manah ingkang wedal sak menika dereng saged kula udarikan perkawis kapribaden kula. Nek Penarukan kabah perintah ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggono ing Demak Bintoro. Niku sampun wonten tigang rambahan laminipun yen kula mboten sowan Bapa Siwalang Sungsang. Saben kula badhe njangkahaken suku kula tumuju wonten ing Demak Bintoro sowan ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggono. Bapa Siwalang Sungsang nyandhet dhateng lekas kula.
menapa ingkang dipun kajengaken Bapak Siwalan Sungsang wedal sak menika kula nuwun dawuh supados kula mboten tumpang suh ngen kula nampi. Monggo kula aturi ngendika. Nger tunggal ulo. Inggih kados pundi? Wong tuwa ki isane wong sembur-sembur adas. Kula niki dituwakno ning gone penarukan. Tuwa pinangka kanggo njejeke barang kang daya. Leres. Cagak njejeke barang kang bengkok. Palupene blandar mengkon. Dituwak kanggo cagak supaya lempeng. Jelas. Nek sampean kula pambeng sowan teng Demak. Niku jangkep wetung nganti jlimet kula. Napa nggih? Dimandika mbok kertos larikane lelakon. Ben ora susukan ora tumangsa. Sampeyan ben ngerti jati dirine sapa ta tunggul kula. Nek sampean sowan teng Demak tak anggap nguyai segoro. Segara kok duyai. Lah nggih pirang ton uyahe. Mboten saged asin. Wong segara wis asin dhewe. Lah nggih. Rikala Demak dikemudi Sultan Babah Patah Ratu Islam sepisanan ing Demak. Nggih. Niku wonten perang Madunturan. Sapa to sing kemudi ing Demak? Ora liya Raden Kasan. Sapa Raden Kasan? Raden Kasan putra Prabu Brawijaya Majapahit. Ning wiwit bayi laire ning gone Palembang. Digolongtah Harya Damar. Adipati Palembang, dewasane Kasan, laras padha ning Majapahit. Ratu Majapahit, Ratu Gong Binatara, Berbudi Bawa Laksana. Ambek para marta. Kasan diterima sungkem marang Sadalem Sang Prabu Wijaya diwenehi alas Glagah Wangi. Salis-alas Glagah Wangi kababat dadi kutha raja Bintara. Menungso enak kurang kepenak. Nggih, lumrah niku. Yen lu jagat diemperi kuwi menungso. Kasura nggawa srakah. Merga dihubungi para dewane ulama. Para wali, sapa wali? Kuwi wong meneka. Oh, bengkanane. Wong saka bengkanane bebodro ing tanah Jawa siar agama. Biasa sampun. Satemah kena glembok alus. Kasan kapilut. Tembung kang manis maluhur pindha budru binesut satemah Kasan diunggahke derajate dadi sultan. Sultan. Maune Adipati Natapraja saiki dadi Sultan Babah Patah. Niku ora ngembari bangsa dal mulih Majapahit. Sang Prabu Brawijaya mireng utusan kadang dalem Pangeran Buntara. Jeng Pangeran Buntara niki Buntara ora bisa ngendhaleni kekarepane Raden Kasan, malah Buntara kepilut wong Demak. gampang kapilungan. Satemah Buntara lali budayane ngrasuk Islam. Ngrasuk Islam. Sadalem Sang Prabu Brawijaya pirsa utusan Adipati Terung Pecatondo. Ya berarti Pecatondo. Budale Adipati Terung Pecatondo dijareke Senopati Gul-Ageng perang ing Majapahit ora liya Senopati Tunggayuda. Tunggayuda. Perang wengis, perang kejem, yen ora mateni dipateni. Terus dilalah asor jurite Adipati Pecatondo dibabah kebake lemah. Adipati Pecatondo mati. Sedo. Senopati Tunggululung padha wae sabela mati dadi sulame bumi.
Aja dinakwa wong tuwa ki mapak mlinjipi barang kang papak. Sehingga dedawa perkara. Sopo Senopati Tunggul Yuda? Sinten menika? Tenane Sudarmamu ya bapakmu. Pripun bapak kula dhewe? Patine Tunggul Yuda ora kena penyakit stroke. Ora kena darah tinggi. Ngantos mati niku. Ora kena kencing manis ora. Dipateni wong Demak. Dipateni wong Demak. Niku pimbere Daracara pawekane Trenggana sakniki. Sampeyan diangkat dadi adipati supaya lungguh jigran sela tumpang, ora ngucik sedane bapak sampeyan. Pimbere Trenggana niki. Nggih. Nututi culikane. Nek sampean Mukti Nyakrawati Mbau Denda wonten ing penarukan, anjek-anjek bangkene wong tuane sampeyan dhewe. Layak toh layak. Para siwalan sungsang nyandhek yen kula sowan wonten ing Mbak Bintara. Jebul tiyang sepuh kula Senopati Tunggul itu sedani wong Mbak Bintara. Nek ngeten kula bali lho ing Bintara Demak. Senopati Tunggul Yuda. Wiratine negara anung-anunging prajurit ing penarukan. Sikapa Bathara tumbak Palawajane. Monggo Praden Singgeta. Amit-amit pasang kalimat aku. Sinten? Monggo. Monggo. Nuwun sewu menawi boten lepat kados dene Wiraka Menggung Prabasemi. Nanging manik panjenengan boten paring cecala yen panjenengan tumapak wonten ing penarukan menawi panjenengan cecala langkung rumiyin mestinipun kula utusan prajurit sak kembaran supados mapak yen jenengan lampah tumapak wonten ing Kabupaten Penarukan. Adi Tunggul Inggih kados pundi? sing dadi gedhe pangapura. Yen to nganti aku teko nang Penarukan orang weni cecol. Jalaran lagi kemawon. Kanjeng Sultan Trenggana mugi dawuh kelawan. Supaya beberake wigati kelawan sila. Pun boten dados menapa kiraka Temenggung Prabasemi nanging mun sewu. Tebih saking Demak Bintara panjenengan tumapak wonten ing Kabupaten Penarukan. Langka menawi boten wigatos. Ngene ya Dipati Tunggul. Inggih kados pundi? Jumbuh pangandikane Kanjeng Sultan Trenggana. Yen to sliramu iki ora netepi wajah. Jalaran wis nganti telung rambahan sliramu ora nate sowan ana ing Demak Bintara. Nah iki wis dadi irene para bupati pemancar. Nggih. Sedaya kala mbok menawi sampun dados pirimbakan saka wonten ing Demak Bintara. Nanging nun sewu kira. Gen kula tumapak lan gen kula boten sowan wonten ing Demak Bintara. Wonten tatuning manah ingkang wedal sakmenika dereng saged kula tambani. Jalane napa? Perkawis sedanipun Rama Dipati Tunggul Yuda tuk rikala semanten dipun sedani tiang-tiang ing Demak Bintara niku perkawisipun. Dipati Tunggul. Iya. Yen to kuwi dadi perkara. Nanging apa ora luwih becik perkara kuwi direbut kanthi sarana apik ana ing Demak. Jalaran sing ana ing ati langgan iki ora Sultan Patah, nanging Sultan Trenggana. Wis beda. Kula ngertos sinten Trenggana.
Trenggana niku nggih turuning patah. Sinten Tunggul Wulung? Tunggul Wulung niku nggih turune Tunggul Yuda. Padha-padha turun. Kula badhe ngudita sedaning Rama Senopati Tunggul Yuda. Raketan boten ngudita wonten sanipun patah nanging anake Trenggana boten dados napa. Yen ngono Cetha, yen to sliramu arep dituwuh kelawan Ramamu sing wis itu. Mula kowe Cetha yen to arep bali lho kawan. Monggo ngenipun mestani. Di teko kula ning penarukan pindhane ngersa dalem sampeyan dalem Kanjeng Sultan Trenggana. Nggih. Jalaran apa? Aku sinamira. Coba kesa supaya nih sliramu gelem sowan ana ing Demak Bintoro dina iki. Aku rada peksa Kanjeng Adipati Tunggul Wulung. Mat